Halo dulur-dulur online, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya guys. Kita sih arep goleki paksu guys. Paksu ki momong anak-anak, momong cah cilik-cilik ini. Momong Sa karo momong Adam. Para iki mengarep rono lho guys. Ayo ditutno. Wis sore guys, iki dhisik arep keliling ning gone kiwa tengen omah lho guys. Pak Suki wonge parak iki rono momong Sa karo Adam. Ayo ditutno guys ngendi parake. Sik. Bocil malah pasire mbayem tinggu dolanan. Ngliwati bakul wedhus, ngak. Ya Ndul, tak baturi Ndul. Kok celuk-celuk ae kok mbayani menah Kang Gandul ki. Jarene lho, Kong. Kok ora gelem mek kuli wedok ngene lek ndar ki. Kuli lanang kei rokok. Iki dikek endi le huruke iki? Awas nek motor sing. Heh, dikek endi huruke? Guruk ke endi ya, Kang? Guruk ke endi? Heh? Guri kono, gurine Mbah Satini ya? Gawe apa pe? Gawe nggon pawon. Tukangnya siapa? Partai Gandes. Pak Pendi. Gajah, bretong. Untuk penggian ae kok. Tak kira ki tak ngerti kok kono ki sapa nek mlakune koyo gandul aku ngono. Anu nek ngeturno asil malah apa ning ratan ae wedi nek motor. Ngan wis dadi ngono nguri. Wis dadi. Karek guruk. Kamar mandine. Angek sedina iki mangko Kang sampean. Heh. Wis mulai ndingi apa? Apa gitu? Dilongkas gak ya unda-unda. Iya. Gak rombongane awake dhewe engko. Pucuki mah. Lho, jare gak dipucuki Kang? Aku dhewe. Iya. Jare gak pucuk-pucukan. Berjahe bos, berjahe, bretong. Semangat. Tak tunggoni ngene kok. Tukange sapa, Kang? Pak Pendi karo sapa? Tukange Pak Pendi karo sapa? Ngadi. Walah ngadi tak kira ki. Ngadi melok iki mang. Sehat. Para iki rono guys mengguri iki nupang ngene Mbah Satini. Piye, Mbah? Kang Sutaji. Apa mana anu ya? Walah. Jagungan mek Mbah Ji. Pak Su jagungan karo Mbah Ji, guys. Keliling golek angin. Pak ya nggak teko ngajak numpak motor nunggu lho. Ora nanti kesel Pak iki. Lah dibrukut-brukut nek nggonku yo gak ketoki nek mlakune koyo gandul mikirku. Dadak nyedak jero aja nyeluk bos aja ngono yo ora roh. Piye, Mbah? Sampai jopo. Nek Kang Gandul ki dhewean mang sing tukange mang ngadi karo Pak Effendi. Nek tukange. Gawe pawon apa-apa ngono lho Bu Cindy. Guritan kono.
Mandul, mangan jamenan. Pak Su malah ndelok wedhus ki lho, ndelok wedhuse Mbah Ji. Tak susul leleh. Waduh, duh, plangkrangnya wagis yo, Mbak. Plangkrang. Heeh. Cekit-cekit. Oh, ki lho kok kelem. Anu, mbok plangkrang apa londo? Centing-centing. Piye melok ngopeni wedhus? Kong. Benes apa sangune Dinda. Lah yo terus mbok enggokno ndi Mas? 700-an ya sangune Dinda tok manintuk kae. Lah njeluke cincin tak yo mbok kono wedhus ya Mas. Iso. Wong kene lho guritan yo gak duwe wis mepet. Mbok kon wedhus ki nggone kudune jembar. Kok iso. Lanang kabeh, Mbah? Wedok sing kula abang tengah. Nek wedoke. Piro ki papat ta kabeh? Ngono tunggale Sing ki 26, Mbah. Iya, Loro ki 26. Iya. 13-an berarti. Larang dhewe wong iki nang HP iki ketoke gede Cuk. Karena aku ngono dhewe diri. Iki pitulah Jawa iki. Iya. Sing pundi, Mbah? Iki loro iki. Iki pitulah iki Jawa Rambon. Iya, Ki mangki diceluk Kang Gendel ya. Iki sayurane yo ngasih iki, Guys. Enek koro tapi urung enek wohe. Lho Acil mau urung mulai, mbok ternarane ya Bapak Acil mau. kae dodolanane Iya. sawah situ. Aku ape anu. Iki diceluk kae lho. Anu Kang Sutaji. Pak Su. Apa malah kerja nang kono ya tadi. Nggih, Mbah kuwi sing nguruk kuwi Kang Sutaji. Apa idul bengak-bengok iki. Wong diceluk rentang rono kok. Sampai dijak ngerokok kuwi lho. Keliling, guys, keliling. Mbah Pomo kae ya jenuhi. Emang diceluki Mbah Pomo iki, Kang? Mbah Pomo kae lho dhewean wae. Emang di au tapi mbah krungu apa ora sampean kok. Iya, diceluki kok omah kono iki, Mang. Tapi aku ki gong roh nek sampean ki sing kerja ning kene. Mbah Pomo ki ngono tok. Aku ngetil lor sapa sing diceluki kae. Ngetutno Pak Su, guys. Ngetutno Pak Su. Pengen ninjo. Dapure buke Sindi iki. Ya Allah, tewel iki. Woe kok koyo ngene. Pentele. Walah, guys. Iya. Sombriut mulai kok ngisor lemah. Kene sing ceblok siji kuwi. Kok ngene. Wah, tok kok ngene ya Allah. Sampai tekan dhuwur-dhuwur. Wah, koyo ngene. Walah, iki dong telane Mbah Satini. Dong telo apik-apike kok ngene, guys. Nah. Num-num kok ngene, ya Allah. Halo, Pak Su. Iki blusukan ning omahe Mbah Satini iki. Mbah, dong telam iki lho, Mbah, kok nyeger-nyekno kok ngene, Mbah. Aku ya mang wis bar ngulup iki, Mbah. Sesuk-sesuk. Sampeyan ki lah apa ning ngono ki? Alah. Lah tak tutno kok blusukan rene. Ninjo Pak Ependi iki lho.
Berarti lek ndar iki gawe omah neh ning kene ngono. WC. Lah nggih. Angen-angen iki tutup. Iki ape dienggo nggek nganu, nggo nggek pawon karo kamar mandi ngono. Pas saat ini lawange sing kok kidul, sing lek ndar kolor. Koetan. Sing koetan. Oh. Bolang gandul mah kayak kene iki. Tak kira lek ngadi iki sing melok nganu huruk kemang. Tak lek iso taji tok. Nanti tukang. Lek ngadi tukang. Aku anggek bar anu Mbah Gumeng, bar yo ngono kuwi tak kulupno brambang asem ngono ku lho Mbah. Tak sambelno brambang asem. Nek kok malah kuwi dong telo inuk lho Mbah kuwi. Dong telo apik ngono kae lho memes nek digodhog. Busukan teko marek-marek iki ya lah apa Mbah, Mbah ngono iki mbok metu kono Mbah dalan sing anu kono kok engko nek paku apa-apa kok Mbok tengok-tengok ae rasa. enak tiba. Jagonge Mak Edian kleret-eret banjir kae. Perkarane anu. Sing separo gak gelem tangi blas ya Mbah kuwi. Kuwi perkarane kak senar kuwi guweret Eh. banyu. Jadi Oh alah. di mau aku diguweret jaring kuwi Dik. Ya babar iki. Lah sing separo ngatek sing separo kuwi ya. Jaringe wis layu rono Dik, cara anu yo Oh, alah. kabeh kuwi jaringe kok jaring kuwi. Jaringe. Aku dikon mak nganu yo mak jagung dhewe yo dipelas apa digodhog. Iya sing kono yo. Ndara wis atos aku ngono. Yo dikei jaring malah Iya. diguyere. Tapi sing yo ning ora-ora diapan. Diapakno Wala sing Mbah. kono. Ki mau jo gandul teluk-telukno apa roh aku. Nel. Nel ngono iki. Sopo lah raine dibrukuti kabeh aku yo. Aku ra iki kabeh. Suarane koyo gandul aku ngono. Kae. Singgot. Kok sing. Jadi tikungan kok sikil kok singgot. Iki malah murah saiki 250. Ini ki Mbah. Yo Mbak, sawise letter S. Ora sing blok wong gek getril ya. Iya. Apane bengkel kuwi getril. Bengkel sing ndi? Yo getril kuwi. Sing ana kanan dalan kiri dalan kuwi. Iya. Iya pas iku. Sak blok ngono kuwi. Anu gawean Montreal trail dhewe. Iki ak bojone Nani ya, Mbah? Kabeh dikekno Jawa. Kuwi lurai sek gene ning sapinan ki ya. Iya, wong bakal sapin dhisik. Kuwi dadi bolak-balik kuwi. Aku Lho. Ini nyempret sesuk. Ini sempretan punya anak lanang, guys. Iki dhisik iki arep. Kamang bakule ning gone Mbak. Ya, tapi ora nggowe ya. Arep ngijolno LPG lho, guys, ning Ampon karo Mbak Pur. LPG niki telas ngono nek sak wayah-wayah masak. Nek gak duwe apa ki guys, gak duwe LPG malah bingung. Iki bot lah aku nganggur rok iki. Kok nggo motorku kae sing ndek piye? Ayo. Janji esok tak ajak ngijolno kok ora gelem. Apa?
kabeh lho sing wis laku sapa ya. Mulane kita ya wis laku sih. Alhamdulillah guys, entuk rezeki gedang rojo. Awake Mbah Kapu guys. Mbah Kapu ki bojone Pak Leke dhisik. Omahe sing sampinge dhisik pas iki lho guys. Gedang rojo. Waduh tuh. Sek. Anak sing potel tok. Kiwir-kiwir apa ceblok guys. Oh alah ya alhamdulillah rabbil alamin. Iki digodhog apa dikolak apa digoreng? Goreng. Digoreng ya? Tapi gak koyok wis kematengan ya nek digoreng. Ya udah usah. Alhamdulillah, terima kasih nggih. Bulik karo Pak Lek. Dadi Mbah, manggil iki Mbah ki nyelukno Dinda guys, Mbah Damin karo Mbah Kapu. Nek ambek dhisik kan Lek nggih sakjane. Sing Mbah Damin ki adike Mbah Dok. Matur suwun, muga-muga rezekine lancar, ngalir terus seperti air zam-zam nggih Mbah. Iki sing kene gandeng, guys. Kok lho Mam? Gedang gandeng atik ra oleh entak sing kon man sapa. Ya oleh, mosok nek cilikanku ki ya guys, cilikanku mbiyen gedang ki nek gandeng ini jere gak entuk dipangan. Mbah piye maksude wong tuwek-tuwek mbiyen nek saiki ya wis radung gagas. Ora peduli ki gandeng apa gandek ya wis alah karek kono, karek sing mami ya guys. Wis matur suwun bolak-balik buat Mbah Damin dan Mbah Kapu. Kapune kok ngene Bapak. Saban guys, golek godhong kates. Masak sapa? Sesuk dioseng-oseng sesuk. Lah nek gak ramban saiki ya piye? Empun deh. Nek kena paku. Oh, nah iki nek wong anu kok melo eto, Nduk. Ayo. Saya ganti sing kono. Ayo dari ini. Iki bubur ya. Terus mbok tak sak pangku ya. Mbok gayohno sak. Untuk 6 lho ya. Iki. Sitok lah nek sing iki lho. Iya. Heeh, 6. Lah. Wes. Ini kok sak godokan ya, guys. Sak ngono. Rene lho. Iki kata sapa iki ketoke koyo katas gantung ya, Bapak. Ketoke ya. Aku ora metu kembang. Iya lagi ambek pengen. Nek nggo jamu guys kok mben. Kayak iya. Ayo. Nek tukulan kates akeh ya godhong iki ndung. Golek iki akeh kok. Sesuk sak osengan ngono ae kok.
ukuran kates iki oke. Betul rindek. Manuk nek pinggir piye Wah. iso entuk ora? Nang ndi sih? Oh ngene ndi. Rindek manuk. Sak ngene wis Mas. Wis. Dadi sak ngene. Katas wis guys wis dosak sengat Gak nggawa kursi kuwi ndik kuwi gak. apa nih Kok enak ngaporan. nek apa Dan juga Yo, mana? Dek bengi. Iki kursi wis ning kene ndek nane mulu Dek tapi mbah turun iki ning klanding sing ndi juga manuk rekutut guys nek bengi iki jere manggon iki ning kene mbah ning kuwi sing dhuwur kuwi ya Bapak ora roh tapi iki dirindhik mbahku ndek bengi wis kenek urun ayo Nduk ki opo kok takut yo aja ampun aja yo golek apa guys lemah tapi sing untuk yuyu jadi sing lemah bener-bener sing kon jero guys tapi lewatnya kono ae ini dibuntu nek jaringe ayo Dok guys lemah sing bener-bener asli kon jero iki yo diusungi yuyu dadine iki nek dienggo nggodhog apa godhong katese mau kan lemah sing bener-bener kon jero jadi resik ngono lho guys uga kotor nggih iki jajal tak njupuk sakmene ngono ae wong sak ithik ngono ae kok ben supaya niki apa ben gak pahit guys nek lemah sing niki lempung jenenge iki lemah lempung tapi kan bener-bener kon jero leng yuyu jadi niki piye yo nek dienggo nggodhog apa godhong kates iki gak pahit tenanan ngono gak yo cara ngono ki pahit tapi kan karek sithik-sithik ya dienggo dikom banyu dicipuk banyune terus disaring gak terus lemah diplungno ngono iki ora guys dienggo kan dikom banyu ki sampai 1 malam kok nek esuk kan wis bener-bener apa dadi banyu koyo jenang ngono kae kok terus disaring banyune dienggo nggodhog kuwi bener-bener rasane iki ora pahit ngono guys Pak Pendis lautmu kok apik ya Mas tandur kene ya iki sing rondok rewel ki ya kok nimbah sampirannya kok wae dhewe rondok rewel kae oh iya keong aku ki penasaran keong jere enak diolah ki piye ya Bapak si ayo Aku dera. ya yo keong ki jere keong sawah ki enak kok diolah kok dimasak maksudnya aku ki rupane keong ki sing piye iki urung tau roh iki banyune kok asline nembak kene kok ngene ya keong ki sing piye lho aku Iki ya oh iki lho guys iki lho iki carane ngolahe piye masake piye aku yo gak paham lho sak menene gedene iki lho oh guys enak ya jirene Lah aku yo ra doyan. lagi padha karo bekicot wi guys lah dese yo gak doyan nih oh alah penasaran guys kan nenek sing komen nggih family online Iya. enak deh keong sawah ki enak ngono dadine iki walah ngene iki ya guys padha karo bekicot lha iki lho koyo ngene ndang cilik walah ya Allah urip ndang cilik-cilik kok ngene rek gak grisanen sing duwe sawah guys jek iki lho gede-gede iki lho walah koyo ngene jere niki enak lha iki nek apa gelem ngetili lah mbok sak-sak apa yo ora enak iki Mas Sam enak ae lho iki lho sak mrene-mrene Mini banyu kene. kok ngene enak bapak jerene iki nek sing doyan lho ya dadi sing doyan ki enak jere kaya apa nek ngarani nek sing gak tau mam sekali ngolah ngene iki nek jere wong sing
nganu bliyur, guys. Jirene lho ya, sing wis tau mamam kuwi, aja nganu lho nek gak tau mangan. Aja ngolah ngono kuwi, ngono jirene marai bliyur. Ini kok miring banyak kan. Ya iya kok. Ndek iki uga ya Mas kene rene. Apa alah PT kalau banyu kidul. Dadine miline rene. Kidul kan PT, Mas. Kayak gitu banyune miline rene lho kok Mbah Suparti ku lagu. Ini. Alah jebule keong ki niki. Ya aku kok baru paham. Keong. Berarti ya bekecot ya bapak ngene iki ya. Keong ki bekecot berarti. Iki guys. Keong iki bekecot, iki bekecot nek ning kene nek ngarani iki, tapi kan iki sak mene-mene. Lah tapi nek bekecot kuwi gede. Iki nek sing doyan yo enak. Iwake iki rasane kaya peloati ngono lho guys. Kaya nganu pitik. Tapi nek sing gak doyan yo, lah dhisik iwak bekecot Pak Subarang itu gak doyan iki guys. Padha karo iwak bekecot to iki. Walah, aku penasaran anggere anu maton ten aku. Nganu Mbak, gua keong ki sing piye lah aku seumur-umur ki ora tau roh keong. Dadak ngene iki yo keong ki. Penasaran guys ya Allah. Wes ndang urip neh ning donya ngono. Mangani tandur sampai entek kok ngene yo. Lah kono kloget aku yo wedi. Kaget. Kaget pulang. Apa Mas? Ya Allah luwe tak idai. Yo ngene iki lho gek sok uler iki luwe. Walah maaf yo lah gak roh repes ae. Ngene iki lho, idakan wong swidak telu. Bobote ngentek. Repes ae. Ditutup misalnya ya. Yes ngono ae yo guys. Kontene keluarga DC hari ini nggih ditunggu konten-konten selanjutnya buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Matur suwun sing sampun support, sampun dukung kontene keluarga DC. Ngono nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine buat semua family online tanpa terkecuali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.